bukti ridho Allah, neraka sukhtu Allah. Allah kan sekarang sudah wujud toh. Wujudnya Allah nunggu surga apa enggak? Enggak kan? Dan ridho Allah itu sekarang juga terjadi. Sukhtu Allah juga sekarang juga. Mbok buru sekarang, mbok dicari sekarang. Ridho Allah mbok dicari sekarang. Yaitu seperti doa-doanya Syekh Abdul Qadir, إلهي رضاك مطلوبي. إلهي أنت مقصودي ورضاك apa? مطلوبي. Ya karena ya ilahi. Ya sudah, berarti benar-benar dimulai sekarang. Sehingga kayak saya sendiri, nak umat ilmu hakikatku, kayak aku apa ibadah haji kayak kesuwen. Apa mulang sampean ya kesuwen. Mbok sesuk apa mergawe ya kesuwen. Mergo paling banter logikane ngeten. Misalnya saya dari rumah, semulang Mustafa Ruhin goblok-goblok nak ibadah. Iku kesuwen. Kesuwene ngeten. Engkok mulang ning Ruhin wis kasil mulang ya golek ridane Allah. Padahal mulai saya niat juga sono ridane Allah. Saya melangkahkan kaki ya wis ana Allah, sono ridane Allah. Sehingga mulane Kanjeng Nabi ngendikan نية المؤمن خير من عمله, wis niat tok wis amal. Mergo kontrake sampai Pangeran sing wujud terus. Setiap detik, setiap saat, setiap khotwah, setiap langkah wis kontrake mbek Allah terus. Jadi ya misalnya ra sido lah ya apa-apa, apa mulang Ruhin ra sido ya apa-apa, apa ngekek dhuwit Ruhin ra sido ya apa-apa. Mulane cara Kanjeng Nabi wong niat apik ra sido tetep ganjaran, mergo kontrake sampai Pangeran Allah ya wis wujud. Sedekah ben sing rung sido, paham ya? Iku wis ditulis sitok. Paham? Ben sampean ngerti sirine hadis kenapa niat saja ditulis ganjaran, karena niat itu artinya orang sudah mengkontrakkan diri, mengikat diri dengan Allah yang setiap saat wujud juga dan saat itu juga wujud. Jadi kamane kados kula misalnya kepengen haji. Gusti, berhubung haji perintah jenengan nggih kula kepengin. Tapi saya sekarang juga mulai ibadah. Nggih, mulai napa? Ibadah, karena saya tahu golek haji ya ridane Allah, sekarang juga ya ridane Allah. Dari ridane Allah dalam konteks sekarang mungkin saya ngajar, mungkin apa Ruhin nyabari melarat dan mungkin terus begitu itu ada terus. Ujung-ujungnya kepengen sugih, kepengen sedekah, kepengen sedekah diridani Pangeran kan begitu. Lah zaman ke melarat, ya ono carane diridani Pangeran, sabar ngempet. Mau ono juga, jadi rasah kesusu, paham kan? Jadi itu memang begitu, orang hakikat tuh nggak pernah kesusu. Itu jenenge والعصر demi waktu. Jadi semua waktu itu padat dengan amal. Mergo zaman kere untuk ridane Allah lewat jalur sabar. Zaman sugih untuk ridane Allah lewat jalur sedekah ikhlas. Paham ya? Zaman bingung diusir bojo ya misalnya ya lewat sabar. Zaman bojo mesra ya lewat rahmat. Pokoknya ono terus. Sehingga والعصر ini padat. إن الإنسان لفي خسر. Manusia selalu rugi إلا الذين آمنوا, kecuali saat itu dia iman, saat itu dia solihat. Jadi kalau orang hakikat maknanya ya kecuali saat itu dia iman, kecuali saat itu dia solihat. Demi waktu ngenteni soben kan terlambat, paham ya? Iku nak oleh maknane wong napa? Hakikat. Dan itu rumangsaku luwih cerdas. Karena dari awal ilmu hakikat dianggap katanya di atas napa? Syariat. Jadi sampean malah enak, jangan ngaji mek kula enak, dadi mulai koma wis ibadah. Delik-delik kok bojo ben iso ngaji wis mulai ibadah. Nggak apa-apa, menghindari kebatilan demi barang hak itu ya ibadah. Itu sudah bagian dari. Men ada sampean terima sampean, sak kula mawon niku wis biasa. Jadi Gus kok amen lunga-lunga, lha terus piye hukume iku piye? Ya Allah. Lha kalau ada cerita. Kiai Arwani top top kiai, Kiai Quran top top rak Kiai Arwani. Ini bapak menangi Arwani melarat. Itu kalau beliau ngajar di rumah. Jadi sempat beliau itu ngajar di rumah. Itu kalau Bu Nyainya itu agak kereng. Bawa urusan belanja, bawa apa agak kereng. Cung, pindah ning masjid aja. Jadi ya basaria sekali lebih aman. Ning masjid lebih apa? Jadi kabeh kiai tahu sok enggak ngaji ning omah ben barokah. Tapi ketika suasana tidak kondusif, pindah. Momennya ditambah mertua barang dunia. Bojo tok wis problem, momennya tambah mertua tambahi IP. Mulane mubalig ku pede-pede, mergo pidatone ora ning area terlarang. Tambah aja tambah pede, mergo ora konangan. Ning areane dhewe bar. Dia nak gadah bojo kudu sakinah mawaddah rahmah, dari bojone mencam. Lah ini kenapa mubalig mlepuk? Mergo jauh dari area. Sing ngono tok kuncine ngoten. Tapi kalau orang hakikat itu ya tidak ngeluh. Ketika bojo grundel kowe ridho mek qodho qodare Pangeran ya ibadah. Berhasil melarikan diri ya napa? Akhirnya berhasil ngaji ya napa? Karena Allah itu wujud di setiap langkah kita, di setiap detik kita, di setiap nafas kita. Lah kalau wujudnya Allah di setiap detik kita, nafas kita, kenapa nunggu nanti-nanti? Sebab itu sodako Rasulullah ketika Nabi ngendikan, ya mulai niat itu dihitung. Nah wong saiki wong intelektual kabeh. Bagaimana mungkin belum aksi nyata kok sudah dihitung, ora Pangeran, paham ya? Paham ya, wong-wong ra roh Pangeran. Dadi intelektual ya kudu tobat, paham ya? Bagaimana mungkin niat belum aksi nyata kok sudah di itu. Jadi nak goblok ora rasah disyariat. Nek wis goblok ditulis ning koran dadi buku. Wong goblok kok disyariat. Wong dari awal Nabi ngendikan dimulai niat. Maksudnya niat itu niat amal soleh lillahi ta'ala dari awal transaksinya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hingga nyaman. Lalu kulo ngerasa ibadah lah. Di sini ini kelihatan Nabi sering ngendikan ini yang hadis sahih. Misalnya Nabi ngendikan seseorang itu selalu dalam keadaan sholat, maka nanti sholat تحبسه. Misalnya orang pujian ngenteni kiai ini teko. Nek kiai ini nek sepuh wotak watuk apa ngimami kok ngombe pil sik bar iku ndredeg-ndredeg ra teko-teko. Iku jare Kanjeng Nabi, wong sing ngenteni imame teko, iku ya cek salat terus senajan to urung salat. Ngono Kanjeng Nabi yo tau dipraktekno jarak. Kanjeng Nabi itu kalau sholat standarnya awal waktu, tapi beliau itu pernah sholat Isya sekitar jam 1:30. يبقى ثلث الليل الآخر sekitar 1:30. Itu separuh sahabat sudah turu. Sing Umar menutuki kentong kelontangan. Mantan preman, mantan apa? Preman. Terus. Nah, malahnya akeh kiai sing gak bar turu terus sholat ra wudu mergo hadis itu ceritane iku mereka ينامون, tapi فصلوا ولم يتوضؤوا. Jare wong fikih, mergo iku lungguh. Lungguh nak rong geser iku ora apa? Apa jare wong fikih lah, ono-ono ae. Turune sahabat sing gaplek-gaplek ya mlungker. Nek Kanjeng Nabi rawuh santai. Kenapa kalian masih menunggu? Ya karena nunggu sholat engkau ya Rasulullah. Kamu mulai tadi juga sudah sholat. Karena sampean menunggu demi apa? Sholat. Biasanya kita dicatat sedelok. Mereka nunggu terus sholat. Mau dicatat mulai mau nganti saiki. Jadi hari ini pahala kamu lebih tinggi. Nabi tenang. Ya memang begitu. Sehingga kalau والعصر إن الإنسان لفي خسر demi waktu itu tidak ada ruginya. Misalnya saya juga pernah melarat. Rukin ya tau melarat nganti saiki misalnya. Artinya saat kita melarat kan duwe niat, aku nak sugih pe sedekah, aku nak alim pe mulang. Niat dihitung ganjaran. Ketika kamu real, yang sekarang real kan ngadepi kekerean terus kowe sabar ya ibadah. Sehingga ora kemrungsung aku ibadah ngenteni sugih. Begitu juga yang ingin haji. Ditakdir kuat haji, tapi ketika dia ingin sudah ditulis ganjaran, meskipun takdirnya dia tidak sempat haji sampai mati. Tapi per detik dia tetap berdialek dengan Tuhan, bertransaksi dengan Tuhan. Jadi disebut Quran يشترون. يشترون itu transaksi. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Allah Ta'ala itu membeli diri kita. Diri kita itu kata Nabi ini sing asli dawuh Nabi, ora dawuh mubalig loh. Ngeleng-eleng. Ini ilmunya ulama, bukan mubalig. Harus dicatat. Nabi itu ngitung ibadah. Itu dimulai dari diri kita. Ngendikane Pangeran إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم. Allah membeli diri kamu. Diri kamu itu ya organ kamu, sel-sel yang ada di kamu, saraf-saraf kamu, semua yang ada di tubuh kita. Karena apa? Dalam desain Tuhan dan rencana Tuhan, pikirannya Pangeran kemana madon di bathuk ya sujud. Duwe lesan ya nggo mulang. Mertua duwe lesan ya nggo ngandani mantu, mantu ya nggo takzim mertua. Pokoknya dalam desain Tuhan begitu. Sehingga semua organ tubuh itu desainnya untuk taat. Desainnya untuk apa? Taat. Ya, desainnya untuk taat. Sehingga ketika taat itu belum nyata dan orang itu niat sudah dihitung. Apalagi setelah nyata dia melakukan. Potensinya saja baru kans, baru potensi sudah dihitung. Makanya ketika Nabi, ini yang hadis sahih, suatu saat Nabi itu ditamu wong melarat-melarat. Wes melarat ngenes den. Mergo ditonggo sugih lomo ngenes den. Wes melarat ditonggo napa? Sugih. Terus matur يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأموال. Tiang-tiang sugih niku nak moro pundi-pundi kok nggawa donya gelem sedekah. يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم. Wes ngoten piyambake nggih salat nggih poso. Posone nggih kados kita, salate kados kita. Tapi ويتصدقون بفضول أموالهم, tapi mereka punya kelebihan iso napa sedekah? Sedekah. Jadi kamane wong melarat iki ngenes. Duwe rival soleh ditandingi angel. Mergo salate padha, mulane wong melarat tuh seneng nek wong sugih ra poso, oh unggul aku. Mergo wong soleh melarat nek disaingi soleh juga ya gak trimo. Wah, matane wong itu. Lha iku zaman Nabi ora trimo. Dadi kan terus sowan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula duwe tangga soleh, salate kados kita, pasane kados kita, cuma ويتصدقون بفضول apa? Mereka keunggulannya bisa sedekah menjadi duit. Sekarang Kanjeng Nabi itu ngendikan apa perlu ألا أدلكم, apa perlu kamu saya tunjukkan sesuatu yang kamu bisa sedekah dengan yang kamu miliki. Ya ya Rasulullah. Itu pertama yang dihitung Nabi itu في كل سلامى من الناس صدقة. Setiap sel atau organ atau ros-rosan manusia itu ya dihitung apa? Sedekah. Itu kan luar biasa. Jadi yang dihitung itu yang fisik, أنفسهم. Fisik. Fisik kita ini sedekah. Loh, itu yang paham itu orang-orang hakikat. Yang paham itu orang-orang apa? Hakikat. Orang hakikat ini cerita ilmu kelas tinggi ini, tapi tak terang lebih lucu ben paham. Sistem wujud kita, kasus ini bahak wujud. Saya itu dalam penanggalan orang tua saya itu lahir 1970. Makanya tahun baru Muharram ini bagi saya spesial karena saya pas umur 40. Nak waras waras, nak ora waras ya diparingi waras. Ya ini ora waras sampean malah kaya apa? Kalau dalam teori ilmu hakikat, sebelum tahun 70 berarti status saya kan ala Adam tidak ada. Memang tidak ada itu punya positif, gak maksiat. Nggih, jenenge ora ana apa nyelingkuhi sapa, apa ngorupseni apa, apa kurang ajar ambek sapa, jenenge ora ana. Ketika saya Adam saya dihilangkan, sifat ketiadaan saya dihilangkan, saya menjadi wujud. Lah itu cara ilmu hakikat. Nikmat tertinggi itu نعمة الإيجاد. Nikmat wujud itu nikmat tertinggi. Dengan kamu wujud, maka kita punya mata, punya hati, punya telinga. Dan dengan kita wujud, kita bisa أشهد, bisa ikut bersaksi. أشهد أن لا إله إلا الله. Jadi dengan kita wujud saja, potensi wujud saja dengan kita wujud itu nyekseni. Loh, ternyata langit bumi digawe Allah. Allah sing gawe aku, Allah sing menciptakan ini semua. Sehingga dengan modal syahadah saja itu orang sudah من أهل الجنة. Andai kan orang tuh maksiat seumur-umur tapi pernah baca لا إله إلا الله tetap دخل الجنة. Mbok digodhog kaya apa ning neraka suwe tetap دخل الجنة. Mergo umpama ning neraka selawase Pangeran ya ana salahe. Ya iku mau ngisal hadis qudsi, sak bedik-bedike wong misale umure 100 tahun maksiate ra 100 tahun. Lah kok disiksa luwih 100 tahun ra Pangeran napa go? Zalim. Mulane Pangeran nak nyiksa ya ana batese, wong maksiate wong ya ana batese. Tapi diwalik iki ngoten, ketika ana wong taat mulai bayi taat nganti mati, dilebokno Pangeran swarga. Kowe roh sebab mlebu swarga. Jare wong iku nggih ngertos Gusti, mergi kula taat ra tau maksiat sak umur-umur. Iya, tapi ini swarga ya 80 tahun wae, nggih taat mau 80 tahun riang. Waduh. Ya nak maksiat iku 80 tahun, nerakane 80 tahun ae, tapi nak taat 80 tahun kok swargane ya 80 tahun. Yo kene neraka ae, nek engko bar 80 tahun tak pindah ning neraka wong taat 80 tahun. Mboten Gusti, pendapat kula kula ralat, kula mlebu swarga krana fadhole jenengan. Lah nek iku abadi fadholku. Menawa kena apa wong ning swarga kok abadi, mergo fadhole Allah. Mulane Kanjeng Nabi ngendikan tidak akan kalian masuk surga karena amal kalian. Tapi kamu masuk surga karena fadlnya Allah. Ada sahabat yang tanya, ولا أنت يا رسول الله. Juga tidak engkau ya Rasulullah, ولا أنا. Saya sendiri tidak akan masuk surga karena amal saya, kecuali dikasih rahmat Allah. Orang Mu'tazilah, orang ahli sunnah, yang orang-orang syariat berdebat kusir tentang masalah bagaimana mungkin masuk swarga tanpa ngamal, modal fadlnya pengen. Tapi orang hakikat cara baca jelas, nak krono ngamal ada durasinya, ada apa? Durasinya. Dan itu batas amal kita 80 tahun. 80 tahunnya Mustafa umat soleh ya lagi. Ya tau puber, tau nakal, tau kedonyan, meh mate, tua ini terus yo malah mau pirang tahun, paham no? Wis ngono cek kumat-kumatan ora stabil. Nyatane ora ana cerita ning swarga, pas saat kok swarga, eling ra stabil dakok neraka kan ya mboten enten. Ya ora dikocok ambek Pangeran ya ora dikocok. Lah, di sini ini orang hakikat lebih benar. Kenapa di surga selawase? Mergo mlebu swarga krana fadhole Allah. Sementara fadhole Allah أبد الآباد selamanya. Lama. Paham ya? Jadi orang hakikat itu cara baca gampang. Nah, kalau begitu, organ tubuh kita ini dengan sendirinya sudah ibadah karena dengan wujud kita bersaksi. Mulane Kanjeng Nabi bersaksi terus. Lho nak wong soleh-soleh pas-pasan kok sampean eling Pangeran kan pendak salat, pendak tawaf. Nak Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi semua organ tubuhnya iso dijak eling Pangeran. Perkara mangan, mangan itu barang sepele bedine naman. Nabi baca Bismillahirrahmanirrahim. Setelah makan ya baca Alhamdulillah. Mau ke WC itu Nabi juga baca Bismillah. Setelah dari WC sesuatu yang biasa, Nabi juga bilang الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. Semua sistem tubuh kita, kita butuh makan, baca Bismillah juga ibadah. Kita butuh berak nanti bisa membuang الأذى, piloro. Itu juga nanti dihitung oleh Nabi الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. Sehingga semua proses tubuh yang ada pada Rasulullah semuanya menjadi nopo? Ibadah. Nah, makanya Nabi ngitung, makanya sama ndak usah ngeluh dengan fisik yang sekarang ndak usah ngeluh. Nak kowe ganteng ya syukur paling ganteng, nak elek. Alhamdulillah potensi zina saya rendah. Mergo ora ono sing minat. Paham ya? Nah, jabat ya sing syukur, mergo iso amar ma'ruf nahi mungkar lebih luas. Nah, ora jabat berarti tidak ada kemungkinan korupsi. Berarti semua harus kita syukuri. Atas kula nu kiai cilik ya syukur, kiai gede syukur, sok ben bubar ya syukur mawon. Pokoke kula niku wis ndonga mbek Pangeran, angger Pangerane ora sing bubar wonten kula santai mawon. Terus Nabi menyebut lagi, yang disebut Nabi itu hal-hal kecil. وإماطة الأذى من الطريق ya sedekah. Kowe iku ana kotoran atau ada duri atau apa yang mengganggu di jalan, kamu singkirkan juga nopo? Ibadah. Lah, itu yang luar biasa, Nabi akhirnya ngendikan وفي بضع أحدكم صدقة. Bahkan kamu menggauli istri kamu itu juga ibadah. Padahal suatu yang seks, yang pornografi, yang biologis, Nabi juga nyebut وفي بضع أحدكم صدقة. Dalam organ buduk kamu itu juga sedekah. Sampai sahabat ada yang tanya, أيأتي أحدنا شهوته وهو له أجر. Bagaimana mungkin ya Rasulullah orang mendatangi syahwatnya kemudian dia dapat pahala? Wong urusan syahwat mau untuk ganjaran ya Rasulullah? Tapi apa kata Nabi? أليس لو وضعها في حرام أكان عليه وزر. Nah, ini salah letak itu kan ya dosa. Mulane bojo sok ben kabeh, masuk elek-elek lah sok ben ahli swarga kabeh. Mergo piye, wong lanang ora iso zina nak bar dikeki sing wedok, paham? Minimal ada durasi sekian jam dekne ora kuat zina. Dan itu prestasinya sing wedok. Makanya jare Nabi, wah, apik-apik wong wedok sing lanang mari doyan terus. Berarti diterusno kena elek-elek wong wedok. Repot. Nah itu, lu bukan apa-apa karena Nabi ngertinya Nabi, ngertine Nabi lho, kawin itu ya ترك زنا. Kawin model saiki ra engke-engkean, ngertine Nabi nak jenenge nikah ya أغض للبصر وأحصن للفرج. Istilah aslinya Nabi tentang nikah itu أغض للبصر وأحصن للفرج itu. Saiki ono istilah sing macam-macam. Bentuk keluarga sakinah mawaddah rahmah. Engko sok ben nak tuwa ben anak ana sing rumah. Kakean teori. Sing roh nak kowe nganti tuwek sapa? Sing roh nak anakmu soleh sapa? Malah do arep-arep matine bapak ya pirang. Mbok wong ojo kakean teori, ojo kakean apa? Nak dia anak kan enak, anak tuwek ada sing rumat. Wong kowe zaman sugih ora wali wong tuamu, paling nasibem ndak ngono iku padha. Lah nabi. Paham ya? Niki ben sampean ngertos. Dengan teori ini, maka surga dan neraka dihitung seperti ilmu hakikat tadi. Paham ya? Jadi ridho Allah itu sudah ada sekarang dan itu nanti dijelmakan surga. سخط الله sudah ada sekarang, tapi nanti dijelmakan neraka. Tapi masalahnya Allah itu wujud mulai sekarang, mulai zaman azali sampai sekarang wujud. Kalau Allah itu wujudnya sekarang, tentu ada ridhonya juga sekarang, ada sukhtunya juga sekarang. Jadi kalau nunggu nanti-nanti terlambat. Nah, itu orang hakikat bilang لو أشرق لك نور البصيرة لرأيت الآخرة أقرب إليك من أن ترتحل إليها. Andai kan nur basirah kamu kuat, tentu melihat akhirat ya sekarang. Maksudnya melihat سخط الله ya sekarang, melihat ridho Allah ya apa? Sekarang, nggak usah nanti. Itu akhirnya kita nyaman. Mulanya ono sahabat ketika dia di Azerbaijan ditanya, Apa kamu tidak kangen Mekah? Wong kamu orang Mekah asli. Sekarang futuhat, Mekah sudah milik orang Islam. Kenapa kamu tidak kembali ke Mekah?" Dia jawabnya enak. "Aku kalau di Mekah paling banter ibadahku tawaf. Iku ya golek ridane Pangeran. Aku ning kene nyebarno Islam ya golek ridane Pangeran. Aku ning kene wae." Jika orang-orang hakikat itu ibadah itu per detik per menit, tidak terikat oleh ruang dan waktu. Tapi kalau orang-orang syariat memang gitu, ruang sana sholat itu naik ning masjid. Tapi Allah tahu betul, kamu yang sekarang sholat di masjid itu akumulasi dari sistem organ tubuh sing disebut في كل سلامى من الناس sudah. Kowe iso tok masjid itu mergo sikilem normal, ora stroke. Kowe iso mlaku mergo bar mangan. Berarti sing dadekno kowe ning masjid apa? Sistem perut kamu normal sehingga ada energi. Sistem kaki kamu normal sehingga bisa jalan ke masjid. Sistem apa saja normal. Dan itu hebatnya Rasul. Makanya Nabi pertama jawab, dalam sistem tubuh kamu من الناس sudah. Jadi sebetulnya dengan ikut namun kula nu nganggep sampeyan niku ya ora wong sepele. Cara pantes itu tak anggap wali koyok kulo. Gara-gara ini sebetulnya kalau bisa manfaatkan tubuh sampean, yang meskipun bentuknya juga tidak jelas, itu sudah wali. Cuma tingkat syahadah Anda terhadap Allah ini yang rendah, sehingga sawangannya ya mau onggokan daging sing kluyar-kluyur ngono wae, paham ya? Iku ora kasus sampean, ora kasus kulo, paham ya? Paham? Itu kasus yang sampean alami, tidak kasus saya. Nah, kulo ora melok-melok, paham ya? Aku aja sampai jadi kawula sing model ngoten, naudzubillah min syarri napa? ذلك. Jadi yang sekarang kelihatan kita sholat di masjid, kita tawaf di Ka'bah, kita wukuf di Arafah, itu akumulasi dari sekian puluh tahun, dari sekian sistem saraf kita, kesempatan nikmatnya Allah yang luar biasa. Sehingga harusnya terhitung mulai itu, paham ya? Terhitung mulai. Sehingga dimulai desain kaki juga nanti ibadah karena خطوة يخطوها إلى المساجد. Langkah sing moro masjid ya dadekno ibadah.